Ing sawijining dina putra ragil almarhum Farah Herman kang isih umur 10 taun dikagetake dening jedule ibune kang wis 3 sasi tinggal donya. Waktu iku Herman kabender nonton TV ing ruang keluarga. Nalika asik-asike nonton TV, Herman weruh ibune kang ujug-ujug mateni TV kang lagi dheweke tonton. Ora sadar yen ibune wis tinggal donya, Herman bengoki ibune, "Bu, aja dipateni TV-ne. Aku lagi nonton iki." Pambengoke Herman polos ing etungan detik, ibune kang nganggo klambi ireng kang biasa dianggo ing wektu isih uripe ilang embuh menyang endi. Bapake kang mentas bae rampung wudu arep sembayang magrib kaget krungu Herman nyeluki ibune. "Kowe mentas ngopo, Her? Kowe nyeluki ibumu lan menging mateni TV?" pitakone bapake. Sawise diwangsuli iya dening Herman, bapake kaget sanalika sebab Herman bener-bener weruh ibune kang wis tinggal donya urip maneh lan mateni TV. "Ibu nganggo klambi ireng lan sarung warna coklat kang biasa dienggo nalika isih uripe," ceritane Herman. Maune Amir bapake Herman ngira putrane nglindur utawa si ragil kabender berhalusinasi merga kangen marang ibune. Nanging sarampunge salat magrib, Amir dikagetake maneh dening wewujudan ireng ing ruang sembayang. Sawise dikatekake temenan, wewujudan iku jebul sosok Farah almarhumah bojone kang wis menehi putra 3. "Oh Gusti, napa menika Farah?" batine Amir takon. Amir agi-agi nututi menyang mburi. Bareng tekan pawon, Amir weruh kanthi cetha bojone kang ngadeg mandeng dheweke kanthi praupan pucet, ndeleng matane warna putih. Farah nganggo klambi ireng lan sarung coklat kesenengane nalika isih urip. "Farah, kowe to iku?" pitakone Amir. Merga wis dadi medhi, Farah ora mangsuli babar pisan. Ing etungan detik sawise ditakoni, sosok Farah uga ngilang metu liwat cendela kang durung dienep. Farah, menyang endi kowe?" Amir tambah penasaran. Wiwit bengi iku Amir dadi ora tentrem, mripate ora kena diremake lan Amir babar pisan ora bisa turu. Jantunge wiwit deg-degan lan batine uga resah. Perasaane ujug-ujug uga dadi ora karuan. Pikirane adoh kumleyang tumuju sosok bojone kang banget ditresnani iku. Uga kelingan kenangane indah ing Kalimusi kanthi numpak prau wong loro. Batine Amir, apa Farah kang wis tinggal donya bisa urip maneh lan dadi medhi kaya iku? Sadurunge pitakonan iku kejawab, Amir digetak dening jeritan Romelah bojone Hamid tangga mepet pager. Amir agi-agi mlayu metu lan takon marang Romelah. Romelah ngledak ing jogan omahe semaput. "Keneng apa, Bu?" pitakone Amir glegeban. Merga isih semaput, Romelah ora bisa mangsuli pitakonane Amir. Nanging mripate bojone Hamid iku mentelengi Amir kaya arep nesu. Sawise ngombe banyu putih kang dirapali dening Hamid, ibu muda iku pungkasane sadar. Nalika sadar, dheweke cerita yen mentas wae ditekek dening Farah almarhumah kang wis 3 sasi kepungkur dikubur.
bojone sampeyan urip maneh lan kanthi cetha dak sawang praupane nanging melengi kabeh putih lan untune ana siyunge loro. Kandhane Romelah Hamid njomblak krungu crita bojone iku. Dene Amir mung meneng lan ndingkluk ora bisa mbantah maneh sebab dheweke lan putrane Irman mentas wae weruh Farah ing omahe. Amir njaluk marang keluarga Hamid supaya ora nyebarake cerita iku menyang jaba. Amir ngaku isin lan sok yen akeh wong weruh Farah dadi medhi. Tumrap manungsa apik-apik mligine Amir kang sregep menyang masjid bakal sok yen warga padha weruh almarhumah bojone dadi medhi. Ora mung aku, kabeh anak-anakku bakal sok lan isin dening aib iki. Tolong ya simpen cerita iki lan aja nganti metu. Pengarep-arepe Amir duwe panemu yen saben wong kang mati dadi medhi biasane wong kasebut nalika uripe jahat. Kejaba kaken dosa marang sakpadha, dheweke biasane uga duwe ati bosok nalika uripe. Sirik, dengki, iri lan demen ngrasani. Nadyan tresna banget nanging dak akoni yen bojoku wis nglarani atine wong akeh kanthi dadi rentenir, ngakune Amir. Pancen Amir ngerti temenan masalah wateke bojone iku. Nalika uripe bojone dadi lintah darat lan nganakake dhuwit. Yen kurban kasep bayar, Farah ora peduli langsung njupuki barang-barang kang aji kanthi peksa, malah kerep uga nindakake kekerasan kanthi nggawa prajurit penagih utang kang dumadi preman-preman. Kejaba akeh nyiksa korban, Farah uga kondang maneni bojone duwe ati sirik, dengki, iri lan cangkeme pedes banget nglarani atine wong. Wektu Farah dimakamake ing kuburan Talanggayu, para takziah wis cubriya yen matine Farah ora sampurna sebab kejaba lemahe kanggo nguruki kuburane kurang banget. Ing jero kuburane uga mili banyu lan nglumpuk akeh orong-orong. Jarine wong yen manungsa tukang nglarani atine wong liya, kuburan bakal ciut lan akeh orong-orong lan ula ing kuburane. Bener wae sakwise 3 sasi dikubur, mayite Farah bangkit maneh. Saben sore ngarepake azan maghrib, kuburane mlethek ngetokake beluk putih. Beluk iku nglumpuk banjur malih wujud kaya blegere nalika urip. Bedane dheweke malih duwe siyung lan meleng putih lan praupan kang pucet tanpa getih. Cariyos jagating lembut menika karakit dening Budiana Dayak kanthi ira-iraan metu saka kubur. Mekaten para pamirsa pandemen waosan jagating lelembut, mugi kemawon cariyos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, nuwun rahayu ing pinanggih.